Duh wong ayu, pepujane ngati, koyo nyamper kene. Pas mboten ripun kula tanglet gentos nggih. Nggih. Menawi basa Cilacapipun turu menika napa? Sare, sare. Mboten, basa ngukune kok. Sare. Mboten. Tegese sare ngertos napa mboten? Sare niku napa? Glungsar kaya kere. Ora gelem ngaku kok. Tak takoki gendhe ora gelem. Napa, Pak? Basane Cilacap turu. Turu niku napa? Tilem. Tilem. Sare, nendro. Tidur, tidur. Nggih. Lah ngene ku. Nek suwe, nek suwe, suwe. Suwe nggih suwe. Suwek biasane ora kaya kowe. Angger suwek niku meletak, Pak. Berarti berarti kaya ngene via. Wah, iki anggere dagelan larang iki jombe aku iki. Wah, ciloko iki. Anggere meletek menika suwek, yeah. Bentet, bentet. Nggih. Kok dikapung-kapung nek ora meletek dawah. Anggere tidur. Tidur meniku turu. Bojoku turune suwe. Napa? Bojoku turune suwe. Gandeng menika lare ingkang dipun tangleti. Bapak Ibu lagi napa? Nembe sare sampun sak wis dangu. Bocah cilik iki kudu basa karo wong. Ngajari yo sing apik-apik to, Mas. Kalah pinter. Iya iya iya. Lah kulino nonton YouTube mok minimal dalang. Iya iya. Minimal genah. Dalang nih. Monggo mang lajengaken langgamipun tes pelok nem menapa ingkang jumbuh kalian kahanan. Nggih. Kula tak senggak mawon sak wetawis. Kangge nenggo menika para kadang saking Cilacap ugi mengge kepareng koto kalian pinanganten sarembit lan ugi nyuwun pangapunten kula bali wau sampun matur sabibaripun pinanganten ya kalih kawine sudo kula sak rombongan saking Cilacap badhe nyuwun pamit matur nuwun monggo dipun lajengaken menapa Mbak
Jen, niki larasipun ingkang saken larasipun welok nenem. Amargi wau nyidam cari sampun pun aturaken mbok bilih sanesipun saken. Pun sak kersane njenengan. Sing penting penak dilokke. Nggih. Dawah muyeng nggih, Pak. Muyeng ya kata sing ngopo. Duet lho karo Pak Slamet. Duet kali Pak Dalang. Nggih. Jare blenger ngerti kowe. Hah? Mosok langsing kok ngene nek blenger to, Pak? Nggih. Monggo, Mbak. Monggo. Maksudnya mimpin apa niku? Lah niku tirangan. Haji Lokoy tiba sarta amine malah ra cocok. No ne no. Malah apik suarane. Jenengan namon Pak. Aku iki dicisiki Mas MC-ne lho, Mbak. Karo gamelane malah apik ngene lho. Aku dikrisi Pak Nano-nano ngono sae. Iya.